sinaranging aruta kumarak kelanggarang panggungku rungku pinto padane si muda prandene paksaku mati Niwang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintan ingsun jagat wasesaniku Bathara Gusti mugi ngayomi marang Raja Negari Indraprastha saisinipun Niwang Agung nun mangke Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna sewu lepat aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula tadhah wadana mbok bilih kula kanggep lepat saha atur kula kirang damel mahanan itu marap penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Estining manah kula sandangu dhateng menapa ingkang dados daruna sarta wigati sakmanggenggen paduka rawuh wonten Praja Negari Indraprastha nanging Koko Prabu gandeng sakmangke para Pandhawa ginampi arawipun bapa penemban Kumbayana inggih bapa penemban Durna ing Sukalima nggih sakmangke sampun rawuh wonten Praja Negari Indraprastha pramila kula nyuwun pangapunten lan kula nyuwun agenging samudra pangaksami lumebera dhateng jasatipun ingkang rayipun Darma Kusuma karanten kula sandangu dhateng praptanipun bapa penemban Kumbayana ing Sukalima Koko Prabu ya jagat pangestu ngrawayahku Bathara jagat Yayi Prabu kasinggihan nggih bapunapun ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang raka ing Dwaraka sampun saged nampi Yayi saestu mboten badhe damel kuciwaning manahipun ingkang raka ing Dwaraka menawi sak mangke paduka Yayi Prabu Puntadewa andangu dhateng pratanipun bapa Remban Durna jernyatanipun bapa Remban Kumbayana menika dados gurunipun para Pandhawa ingkang tansah paring ilmu dhateng para kadang kula Ngamarta inggih pramila sak mangke kula pasrahaken dapur Bawasesa jernyatanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang gadhahi wewenang inggih menika anjenengange bor dhateng kawonten-wonten Praja Negari Indraprastha utaminipun ngantos pasewakan sakmangke Yayi Prabu kula aturi nglenggah ingkang langkung prayogi Kanjeng Koko Prabu sampun boten kerang sekeca Yayi nuwun mangke bapa penemban Durna bapa penemban Kumbayana sewu lepat aturipun ingkang putrapun Puntadewa kula tadhah wadana bapa penemban krana kula wantun nandangu dhateng rawuh paduka sarawuh bapa penemban Durna wonten ing Negari Indraprastha mugya manggih karaharjan kasugengan mugya konjo wonten ngarsa paduka bapa penemban Durna bapa penemban Kumbayana lale kentas saru gembol manyar-manyar duk nang jungkul wana alas dadi wana oh ladalah inggih Geri nggih sewu lepat aturipun ingkang Bapa Diagung Pangasami samangke suwan kula kadang wonten Negari Indraprastha dipun tampi dening anak Prabu Darma Kusuma inggih anak Prabu Puntadewa inggih Geri inggih
Sowan kula manggih arja Basuki ya wana tebih saking guru beda sowan kula kepareng kula ngaturaken puja pangastalanipun inggih Bapa Mugya Kunjuka wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa anak Prabu Darmakusuma. Bapa Premban inggih puja pangasta sampun kula tampi karya Cundaka Panglingga Murdha mawana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kaprayogatna lenggah paduka Bapa Premban Kumbayana. Non. Sampun mboten kirang sekeca. Sawanipun ingkang bapa ing saka lima ngger anak Prabu Puntadewa. Wah. Durna bapakku Kumbayana saka lima wong tuaku sarawuhmu Werkudara ngaturke basaku katura Durna bapakku ya guruku Werkudara ya Bratasena. Ya kowe atur basa atur bekti ana ngersane wong atuhamu sing tansah menehi ilmu karo kowe ya ngger. Yo wis tak tampa ora liwat pangestune wong tuamu wae tampanana Werkudara. Tak gegem dadekake jimat ora dat sabene kowe prapta ning negara Ngamarta. Oh, ya pancen sekawit aku duwe wigati ingkang kudu taturaken ngersane kadangmu tuwa ing Ngamarta. Ngono. Iya. Yen mangkono prayogakna sartane Durna bapakku tak jaluk ingkang merdika. Munggo nggonmu bakal paring dawuh ngersane barep kakangku. Iya, Werkudara, makasih, Werkudara, makasih. Karo sapa nggonmu rapo? Karo Satama kae ning mburi kelir. Ket mau mengincer emban sing cerak debok kuwi lho. Sopo? Emban cedi apa kowe? Ya dijagani Satama aja ngasih nakal. Ora. Kengko tak ambeni setikan terus turu. Yo. Bapa Premban sarawipun Bapa Premban Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka. Jamaka ya tak tampa Jamaka. Piye kowe? Kepripun kados pundi? Apa isih dikekang karo bojomu? Liripun kados pundi? Kowe arep ngesaki rokok kowe ora oleh. Kowe meguru ning Sukalima ki kepenak kok Janaka kepenak. Kados pundi? Saya kowe sowan mrene. Dep-depane mbako. Mula yen to kowe ora ngrahapi apa sing diparingake dening warga masyarakat ing kene, kucem jenengmu. Inggih, pangestunipun. Tak tampa pangestu wis tamanana ya Jamaka. Inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi? Ya. Pun prayogaken lenggahipun. Ya, kaya wis ora kurang kepenak Janaka. Bapa Premban kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk. Oh inggih. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Remen sanget wonten ingkang kula sowan wonten negari Ngamarta menika pikantuk gawe kamangka gawe kula dobel. Liripun kados pundi? Samangke sekawit kula mriku badhe wonten wigatos ugi dhateng paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Malah wonten sampun prapta wonten negari Ngamarta. Kula remen sanget, jare kula remen sanget. Kula marem teges anggen kula nyambut damel mungkin mboten mindhan gaweni. Mekaten inggih pun prayogaken Bapa Premban sampun mboten kirang sekeca. Nah nun mangke Bapa Premban sewu lepat atur diagung pangaksami. Tos pundi kene? Mbok bilih sak mangke sampun rados sekeca anggenipun lenggah. Para Pandhawa sampun saged nyugata lungguh arsa suguh. Tumunten sak mangke kula suwun dawuhipun Bapa Premban Durna ingkang putra pun Darmakusumarsa nungsung pawarta nyadong dawuh bab punapa ingkang dados wigatosipun wonten sak mangke Bapa Premban Durna rawuh wonten negari Ngamarta. Bapa Premban menapa kula sampun dipun paringaken anggene kula badhe matur nggih. Inggih Purbawasesa kula pasrahaken sak cekapipun wonten ngarsa paduka Bapa Premban Durna Bapa Premban Kumbayana. Leng-lenging triya mangungkung
tanduhan rimang lena tanpa kanin yen tan tulusa amengku sang Dyapura Manalendra Muda lele kan pasar bal manyor-manyor duk neng dungkul wana alas dadi wana somorante hawela menawi kula sampun dipun wayogaken anggen kula lenggah kula ngaturaken manuwun nggih anak Prabu Puntadewa jenyatanipun nggih kula sawan wonten negari Ngamarta menika kula dipun uwongaken tegas kula mboten dipun kewanaken ning atasipun kula menika derajatipun pendhita derajat kula menika brahmana kula menika sarjana hukum lho nggih kalian anak kula pun Satami menika kula dipun pendak-pendak dinompong tansah dintai mung dicengi liripun kados pundi napa wonten cariyosipun wong tua kok dipaeka menawi mboten ingkang Bapa ing Saka Lima menika mboten kula menika dipun paeka nalikanipun usa maling menika lho nggih wonten ing Saka Lima usa maling pendak-pendak dalu tansah jagi tansah ngrondhani kawonten pertapan Saka Lima dalah suwijining dalu suwijining dinten para cantrik kula ing Saka Lima menika libur prei ngaso sawetawasipun ngrondhani kanton Saka Lima awit kaanggep aman. Inggih. Lah kok si Satama menika ngebel kula. Kula dipun timbali lumantara jiwa meling. Kula dikan mara teng omahe ngendikane enten wong mencurigakan. Mbasa kula mara mbeta pentrung, mbeta cundha manik. Jebul timurun anak kula pun Satama menika madang gedhen. Kula menika dipun paeka dening anak kula pun Satama. Pramila kula ngaturaken manuwun. Keranten kula sowan wonten mriki menika dipun sugata kanthi luar biasa. Liripun kula menika namung tiyang sepuh teka kula dipun paringi pasugatan ingkang estu elok kados mekaten. Sinaosa kula mengkeraken anak kula pun Werkudara ingkang ugi sagedipun wastani biogas menika. Lenanging kula bombong sanget nggih, bombong sanget. Lajeng menapa ingkang dados wigatosipun kula sowan? Sepisan Solo menika tetinjel dhateng kararjanipun anak-anak kula pun para Pandhawa nggih utaminipun paduka anak Prabu Puntadewa inggih anak Prabu Darmakusuma ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ha nggih ndungkap angka kalih sowan kula mboten saking kekarepan kula piyambak nanging kula menika nuruti dhateng krenteking laku krenteking manah lampahing suku kula pari kedah sowan wonten ing negari Indraprastha. Awit nuhoni dhateng menapa ingkang dados sabdaning dewa dawing Jawata. Nuwun sewu nggih mboten dangu malih ingkang Bapa ing Saka Lima menika badhe ngawontenaken wisudan. Wisudan angkatanipun sakbare angkatane anak-anak kula Pandhawa menika. Badhe ngawontenaken wisudan. Nggih. Awit para cantrik mau jaga para siswa wonten pertapan Saka Lima menika bibar garap ujian. Kenaikan kelas kalian ujian kelulusan menika wonten syarat sroning kedah kula tempuh dewa paring dawuh lan dewa paring wisik dhateng ngersanipun ingkang Bapa ing Saka Lima Drona yen to jeneng kita kepengin arahayu sartane kepengin besok siswa kita kuwi bisa dadi siswa ingkang lahir lan batin bisa piguna ngilmune ingkang mbok paringake kelawan siswa-siswamu. Kowe kudu nggunakake salah suwijining syarat srana.
Wontene syarat srana kuwi ana kapirang dadi rong perkara. Ingkang sepisan inggih menika wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Ingkang kaping pindho wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lajeng ingkang punapi para dewa menika paring dawuh ingkang kados mekaten dhateng ngersanipun ingkang Bapak ing sekali monggo. Dewa paring dawuh. Durna pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kuwi mengku werdi sartane surasaning pustaka ya kuwi wujuding utawa wedharaning ilmu utawa kawruh panca dharma. Ping pindhone wujude kembang cangkok Wijaya Mulya kuwi dayane bisa nguripi mring titah ingkang ketiwasan teges yen ana suwijining menungsa ing tekaning pati bisa kalamun ta diungkuli wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya sakmangke saged waliya nirmala temajati jati temah mulya. Pramila nggih kula menika namung nuwuni dhateng menapa ingkang dados dawuhing para dewa. Wale-wale menapa gandeng sowan kula anak Prabu Darmakusuma ping pindhonipun kepanggih kalian anak Prabu Sri Bathara Kresna. Pramila kula namung balya. Kali ngono to wau. Didhem madaning pananggilan negari Ngendraprasta. Sang Nata Prabu Darmakusuma pinampi pangandikan Sang Tapa Begawan Durna. Pitung saka 5 nalika semanten. Datanmu bah datanmu sing legeng andika Pratima golek kencana dadosaken kanjut pinangka warju. Kanyo jare wong ganten waju jare wong keca. Nyinango durung abangi durung manjing dasaring pertawa kansaru geger njaba. Piyak ngarsa tangkeping mrika paseban punamuk apa to kang dadi darunane? Ampun. Ora ana macan ingkang apa dene gajah ingkang medhot saka wantilan. Kejawi mungsuhanipun utusan saking Karang Kadempel. Atmaja pambahining Sang Kelurah Semar Badara nenggih Sang Kelurah Nala garing kadharaken dening Sang Kelurah Bagong. Ora bebeh pindha sata metarangan gawe kagiat kang samya mangruwaing para kawula kanca kae enek tamu enek daya njaluk dalan wae dalan kanca wae dalan Puripurya budayane negeri urip tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan
yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Niwang Agung mugya ngayomi mring Praja Ngendra Prasta nuwun mangke bapa Penemban. Kados pundi nggih? Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda medhawuh pangandika paduka bapa Penemban Kumbayana. Teka sak mangke kula nampi sawanipun nala garing kadharaken dening Panakawan Bagong kamangka boten dipun timbali nggenya sowan. Kados pundi bapa Penemban? Ah, nuwun sewu, nuwun sewu. Kere-kere iki sore-sore aja munggah. Kraton iki karepe kepiye ta? Ah, nuwun sewu, nggih nuwun sewu. Kula kinten bab Purbawasesa anggen paduka anak Prabu Darmakusuma badhe anjenengipun dumateng kawontenaning pasewakan kula pasrahaken nggih mawon. Inggih. Senajan to menika namung wong cepete, senajan to menika namung derajate ngaceplik. Nanging mbok menawi sawanipun ngemu wigatos, nanging menawi mboten ngemu wigatos anggenipun wonten ing pasewakan negari Ngamarta. Ah, wong loro niki kan minggat mawon. Diparingi den 10.000 terus kon lunga. Inggih, liripun kados pundi? Mboten ngangge lir, mboten ngangge sebab. Ah, kula niki mpun apal. Bagong niku saya. Ndek utang kalih kula 700 mboten disaur seperti. Kula nganti bingung. Pendak-pendak kula tagih semaya. Pendak-pendak kula tagih ngenteni pitike payu. Kamangka kula sawang sanikipun mboten dipitik, teges rampun payu kabeh. Lah, wantene kok dereng nyaur utange niku Bagong niku. Inggih, pun dangu nggih, pun dangu. Nek sowane niku ngemu wigati ya dipun lajengaken ning menawi mboten wonten wigatosipun, nek sowane ming arep njejaluk dipun paringi 10.000 ki mawon. Kula mengke tak dono driyah 2.000. Inggih bapa Penemban inggih. Ora mengko dhisik nala garing sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi slamet anggonmu sowan ana ing negara Ngamarta. Nala garing apa dene Bagong? Aduh. Nonamet masang kaliman tabit tinebihna ing iladuni dumawing tawang tuwang. Siji wae Mas, tinting siji Mas aja 6 Mas. Nuwun sewu sinuwun. Anggen paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Darma Kusuma. Animbali dhateng praptanipun ingkang abdipun Nala Gareng, inggih ingkang abdipun Pandhu Brekula. Sowan kula anggen paduka timbali anggen paduka bagiaken wonten Praja Negari Ngendra Prasta sowan kula tebih saking Rupita sinaket mamring Karaharjan niring Sambikala Nirbaya Nirwikara. Iya non wondene sowan kula samangke saderengipun matur ingkang langkung kathah kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuka wonten ngersanipun Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Puntadewa. Wontenipun menawi kathah lepat kathah klentah klenru aturipun ingkang abdipun Nala Gareng kula nyuwun lumebering sing samudra pangaksami. Iya Nala Gareng sira atur bekti ana ngarsaning sun mboya liwat pangestuning sun tampanana. Ha iki sendika sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jimat paripe dayananing kasantosan gesangipun ingkang abdipun Nala Gareng. Paring pangestu paduka badhe kula kapetekaken wonten ing Jaja rumeting werda dadosaken cahya nercaya saking rakayuwanan. Sowan kula manggih widada lan sowan kula sampun mboten mirang prayogi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu.
Bojleng-bojleng iblis lanat padha jeng-jengan. Desmalaning rat panus maning jajalanan gelak-gelak ing bumi iblis lanat. Sing apik to matur sowan ngersani ratu ki mbok ya tata basane ki sing bener. Ora bener piye kaya ngene ki ya bener. Ora bener rak mungguhmu. Lah nek aku bener bae. Ya wis, ya wis. Kowe iki dikomangi wong tuwa ki sak ngeyel tenan. Ora kali ngeyel lah wong ki duwe prinsip dhewe-dhewe ren. Iki relevan tumrap aku, ora relevan tumrap kowe. Oh, ya ya. Awet berkah pamujinipun Sinuwun Prabu Dubriksa. Kok Dubriksa buta. Siapa kaya? Puntadewa. Sinuwun Prabu Darma Wasesa inggih Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sawanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong manggih wilujeng sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken tebasiti sekul binteling ron kelapa. Apurna bala lepar kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Iya Panakawan Bagong. Ora mengkoto dhisik. Terus pundi? Aku gumone ngatasé sowan Nalendra kok mung nganggo kathok kolor. Mongko mung bligung ora kelamben. Niki mboten kok bligung mboten niki adat lupi ingkang sampun kelampahan wonten ing dusun kula ing Pringapus mriki. Menika naminipun tradisi ngligo. Iya nggih, menika basahan. Iya. Basahan iki nek cara manten kae. Ya man, iki ora basane terbasa-basa. Iya Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya enak sampun mboten kirang anggen kula nampi. Malah menawi wonten kirangipun badhe kula suwun malih pangestu paduka. Prayogan sampun mboten kirang sekeca. Anggen kula sonten negari Ngamarta sampun pikantuk lungguh lan aruh ingkang dereng namung sugihipun. Kowe iki daya ki mbok ya sing ngajeni karo sing di omah sak ora-orane kowe iki ndek tata krama. Ayo lumrahe wong mertamu ki disuguh. Ngono lho, pahit wae ora apa-apa aku. Karep-karep mugang. Apa? Panakawan Gareng lan Panakawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Awit berkah pamujinipun Sang mriku. Wah. Lek Durna. Selamat sowan kula, Lek. Bekti kula katur. Ya, wah ngundang pendhita kok sageleme dhewe lak-lek. Wong sampean niku adik kula kok ya, kula mbasake anak kula kok ya. Anak kula nek ngundang sampean niku, Lek. Kula karo sampean niku tuwa kula. Ya, sak karepmu. Nggih. Tak tampa sembahmu pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Oh, wong edan Bagong, wong kere Bagong, wong mlarat Bagong, wong goblok Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Sik penemban. Sadurunge kula nampi pambagya harjanipun Sang Penemban. Sapa kira jenenge, Kang? Durna. Langkung rumiyin kula tak ngluruske rembug. Langkung riyen kula tak napa niku jenenge? Apa ora sah nek kowe ora iso basa kuwi ora sah basa. Ku sik, Mbah. Saurunge aku nampa pambagya harjamu, aku tak ngluruske perkara sing mau wis tong ngendikake. Perkara sing apa? Sing endi mau reng? Ah ya mbuh, wah kowe iki ngrungokke rembug ya karo ngrekam kok ya. Sing perkara sampeyan mau lho. Ngendika nun mangke anak Prabu Darma Kusuma nek pancen praptanipun kere-kere gedibal menika ngemu wigati nggih dipun lajengaken nggenipun perambakan. Ning nek umpama sawane menungsa loro niki mung arep jejaluk pun mengke diparingi dit 10.000 kula tak urun 2.000 mengke riyen. Napa miturut piturutipun sak mangertos presanipun Penemban Durna niku napa kira-kira kula niki wong sing sak kere-kerene napa miturutipun Penemban Durna kula niki wong sing ora ndedet babar pisan kok sampean ngendika pun dipun paringi dit 10.000 gak kan minggat dikira ora nglarake ati napa priwan ature sampean sing kaya ngeten nek mung dhuwit kula niku nggih nguruki pertapane sampean turah-turah ning kricik kabeh. Ngaten.
celengane anak kula. Sik, Mbah, sampean ki aja sok waton ngempukke watu ngantoske barang sing wis empuk. Ngaten. Dadi nuwun sewu, sampean ki ngendikane mau ngremehke karo Gareng, ngremehke karo Bagong. Nuwun sewu, kula pancen kawula cilik, blegere jan kula niki wong ora duwe. Neng ingkang mangeja wantah wonten ing angganipun Kang Abdipun Bagong menika ingkang manitis wonten angganipun Bagong menika dewa menemban dewa. Dewa, sapa sing nitis ning anggamu? Bathara Kala. Wah, Bathara Kala ki dewa Sukerta kakne. Sapa dah? Dewa sing apik ana? Ora usah dewa-dewonan. Mboten dewa-dewonan. Mboten enten dewa sing nitis teng kula. Ning senajan to ngaten, kula niki kawula cilik. Sowan kula teng mriki niku pun ditampi kalih Sang Prabu Darma Amisesa. Inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Sampeyan teng mriki ra ya ming daya to, Mbah. Ora ana jamak lumrahe wong apa jenenge rek ambuh. Wong nindakake kewajiban padha-padha daya kok arep mundurke karo padha-padha daya niku nek cara kula sakarepmu. Aku ora arep rembukan karo kowe. Oh, pambagya rajaku arep tak tampa, arep ora tak tampa sakarepmu. Nggih pun. Bakti kula katur penemban. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Ora apa-apa lah. Loro ati ya ming apalah daya diriku yang hanya seorang biduan. Sambunge apa kok sing seorang biduan ora. Nala Gareng lan Bagong padha kanthi raja. Pangestunipun sinuwun Prabu pun sapa niku? Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sowan kula wilujeng sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya Nala Gareng pangestuku tampan ana. Ha inggih. Bagong padha kanthi slamet. Berkapamujinipun sinuwun Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun sowan kula wilujeng. Ya ya pangestuku tampan ana Bagong. Nggih, sampun sanget anggen kula pundi. Nala Gareng apa dene Bagong padha kanthi slamet. Pamujinipun Ndara Werkudara sowan kula manggih wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Nggih, Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa ora lewat pangestuku tampan ana. Nggih, kula gegem. Nggih, kula pundi. Bagong lan Nala Gareng padha kanthi raja sowanmu. Oh nggih, Ndara. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya tak tampa. Nggih. Ndara Jarmaka Susila Werdaya. Pun wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Pripun garwane tesih kelong napa pun tesih kathah napa pun kelong? Arep ngopo? Lah mbok menawa enten elek-elekane kula gelem ngopeni kok. Ora ana ya kanggo kabeh. Waduh. Terus pripun niku le nganggoke? Napa sampean ndek piranti dobel ngono? Kok kanggo kabeh niku? Ora celemongan kowe. Ya ora mokal kaya drijine jempol kabeh. Nala Gareng. Kula wonten dawuh. Gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ana wigati apa? Saderengipun kula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang kathah wonten kersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Wondene menapa tengking dados darunanipun ingkang atipun Nala Gareng sowan wonten ing negari Ngamarta menika. Nuwun sewu. Sepisan ngaturaken sembah saking bapak kula pun Semar kunjuk wonten kersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya tak tampa. Nggih. Ingkang dungkap angka kalih. Nuwuni dhateng menapa ingkang sampun kula aturaken bilih bapak titip sembah kagem Sinuwun Puntadewa. Kula menika namung minangka duta penglawung saking Bapak Semar. Duta panglawung, duta kongkonan panglawung tegese Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati Nala Gareng? Lho, mboten sida, Dik, mboten sida. Sing konsisten gepuk cengelmu lho kowe. Duta penglawung iki Rajapati. Teges umpama aku sowan mrene ngaturke duta penglawung ngaturke sripan. Ya iya, Iya. Mboten sida ngaturaken duta penglawung nanging kula minangka duta kongkonan saking bapak kula pun Semar Badranaya. Bilih kula kedasawan resanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma wonten menawi dados wigatosipun.
Sowan kula menika minangka lidah sinambung saking Bapak, kula kedah ngaturaken menapa wontenipun. Kahanane apa Nala Gareng? Punapa tamira ingsun prihatin Mas Pagong mijil tuhu dahatan po karya Sangkang rinemakan Gusti kelong renu sak sekaranyo Kisruh men aku seneng nek kanca-kanca kisruh. Nyuwun pangapunten saderengipun sinuwun. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika. Kula namung badhe matur bab ngawontenanipun Bapak. Nggih. Bapakmu kena ngopo Nala Gareng? Piye Kang? Ngono, Bapak meh modar. Wah, cangkemmu kuwi ora. Aku ngatur kowe wis ngati-ati tak jaga tenan subasitaku mah Bapak modar. Ajeng tumugi nang Serna. Bidane apa Kang kowe iki wis ora usah sedih-sedihan. Sinuwun. Napa niku sowan kula wonten mriki menika namung badhe matur bilih sakmangke sampun wonten tigang candra ri kalenggan sakmangke Bapak kula pun Semar Badranaya menika nanjang yadi. Tegesipun menika Bapak menika nembe sakit, Bapak menika nembe lara ya Kang nggih stroke. Ya ora kok stroke ora. Bapak kumat tedune. Wantil dasmu kowe ora. Kajeng dioperasi niki. Bapakmu nandang rogo nggih. Nggih. Wes kula goleki syarat serana dukun mrika-mriki mboten kepanggih, mboten saged damel serana damel waluyaning Bapak. Kula betateng dukun Magetan mboten mempan. Terus kula teng dukun Jombang. Dukun Jombang nggih mboten mempan. Kula teng dukun Ngawi. Terus dukun Ngawi malah ndadekke saya edan terus kula mringgake teng Bapak. Pak, mbok kowe bunuh diri wae aku ya. Kowe iki ya mung padha ndene kaya aku kok reng iki. Pokoke sakitipun Bapak mriku sampun prasasan mboten wonten tambahanipun. Sakite Bapak kaya wis ora ana tambane, wis ora ana serana sing bisa ndadekake serana waliyanipun Bapak inggih menika nggenipun nandhang krengkeng kados mekaten. Lah niki wau sonten kula bar salat magrib niki lho, niki sarung kula niki tesih kula nggih sabukan niki kula niku bar salat magrib. Lah kok Bapak niku bengok-bengok. Critake, Gong. Nggih. Gareng niku bar salat magrib. Iya, Bagong. Nggih. Lah kula kalih Gareng kalih Petruk rak ngumpul teng ngemper, teng nika emperan ngarep omah nika. Iya. Cara mriki balkon ngoten. Niku nembe do wedangan niku tiba-tiba Bapak niku saking jero kamar niku. Ya, ngaten niku. Lah kula cah telu kaget. Brubut mlayu teng jero, Gareng nyincengke sarung terus dienggo sabuk ngoten niku. Nggih. Lah kula takon sing pertama teng ngarep dhewe rak kula. Ngapa to, Pak? Ngeget-geti. Tangga gedho salat magrib kok wayah surup-surup ngene bengok-bengok. Jebule kepiye, Bagong? Jebule Bapak sumuk.
mung njaluk dikipasi. Lah kula gedhek sirahe kula ngoten kene niku. Lah mung sumuk kok mbaya jeluk-jeluk sing alon rasa bengak-bengok. Jarene nek ora ngono anak-anak ora tanggap men. Kula teng mriku niku mboten tau diwongke. Kula ngopeni bapak niku ora tau diwongke. Nggih niku. Lah sak pungkure bapak dipun dangu, sak pungkure bapak bengok-bengok yangjung ngoten niku kau. Terus bapak ngendika, monggo radan sabene bapak niku catur netra kali anake mbarep. Wong kula niki anak mbarep niki ming dipasrahi ngopeni adi-adine celeng niki napa Bagong niku alih Petruk niku kula sing dipasrahi goleke dhuwit niku dipasrahi ngopeni niku. Lah napa mboten kula niku sing kekeselen ta sinipun. Lah dumadakan bapak niku paring dawuh kalih kula. Nala Gareng, leh ku lara iki jane ora kok lara fisik. Ora kok kumat tedhunku ki ora. Ning aku ki mung duwe gagasan, aku mung duwe unek-unek. Nek Sinuwun Puntadewa ki wis ora tau kok jeneng wis suwe ora tau kok nimbali karo pratane Semar. Yen to Semar ditimbali sowan ning negara Ngamarta kuwi wis umum merga Semar kuwi minangka kawula cilik sing kudu nindakake kewajibaning kaprajan. Lah bapak ngendika sing ndadekake bapak mikir nganti kaya-kaya dene wong lara niku jebul tinemunipun bapak niku kepengin dipun tinju. Ditinju kuwi dikapake, ditinju menika dipun blas. Kuwi ditinju ya nyuk, ditinju Christian. Oh iya. Gerejane ya. Pemain bulu tangkis. Wah. Ngawur ora. Christian gak pemain bulu tangkis. Apa? Sepak bola. Lah saya nemen. Bapak paring dawuh. Aku ki mung kepengin ditiliki kahananku. Merga kepiye-kepiye ya. Semar kuwi dadi perlambange kawula cilik, banjur Sinuwun Puntadewa sartane Pandhawa pejabat-pejabat negara Ngamarta kae dadi perlambange wong gedhe, dadi perlambange wong kang duweni jabatan kalungguhan derajat pangkat sak entorone. Lah wontene menapa ting-ting dados gegayuhanipun bapak kok kepengin dipun tiliki kawontenanipun wonten ning Karang Kademel menika. Bapak dereng ngendika kalih kula. Bapak mau ngendika, kowe sowan ning negara Ngamarta to, Le. Kowe cah loro tak kongkon. Kowe Gareng karo Bagong sowan ning Ngamarta, boyongen ndaramu 5 cacahe. Nek kana lungguh Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, sisandene boyongen ning Karang Kademel. Bab perkara apa wigatine, mengko aku dhewe tak sing matur ngersani para Pandhawa, kowe ora sah. Ya kuwi ora sah ngerti apa sing dadi wigatine. Ngaten menika. Mekaten menika menggah aturipun Bapak. Kalih anu, Ding. Saderengipun boyong ngendika nek Bapak kan dawuh kalih kula boyong para Pandhawa gangsal menika Bapak nggih dawuh. Dawuh kepiye, Bagong? Sisandene, Gong, nek Pandhawa rawuh ning negara utawa Pedukuhan Karang Kadempel, sisan kon ngasta ya mundi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nek Sinuwun Kresna ya lenggah ning negara Ngamarta, ya kon rawuh ning Pedukuhan Karang Kadempel, sisan ngasta wujude senjata cakra, wujude kembang apa ring? Kembang bangke. Dudu. Kembang Wijaya Kusuma, kembang Wijaya Mulya karo ngasta wujude kaca paisan komplit sak set, sak perangkat, sak tendha panggung, sak gamelane, sak pirantine kabeh sak entorone kon beto rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel. Niku ature Bapak. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang wijatukane rosang pinandhita ponang garot kanan riwe kumriwis bocah ing rawis yen sinapeta mring sagedheng murup dadi tahana
desmalaning rat manus maning jajalanat gelak-gelaing bumi iblis lanat. Nun sewu penemban. Lah kok sak mangke anggen kula matur kalian sinuwun Prabu Puntadewa sing maju sajak arep menehi dawuh kok penemban Durna. Menggarian penemban. Sampeyan anggenipun majeng pilenggaipun ngadhep nala Gareng kalih Bagong kok kaya-kaya ngemu sasmita ingkang ora nrimake anane Bagong kalih Gareng swanteng mriki. Kok sik. Kok sik kowe aja guneman sak gelemmu dhewe. Kowe aja ndememeng. Aku tak omong karo kowe nala Gareng. Kados pundi? Aku tak omong karo kowe Bagong. Nggih, kados pundi? Menapa seketiripun aturipun nala Gareng dhateng sinuwun Prabu Puntadewa menika ngemu kalepatan menapa mboten damel renaning penggalih paduka Sang Pinandhita. Ngene ya. Ngene. Tak omongi. Kowe mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning atimu keneng apa kok Durna kuwi ora adat saben sowaning negara Ngamarta. Oh, lah kok sak mengko Durna prapta ning negara Indraprastha sanesane para Pandhawa. Nggih. Blaka suta mawon menemban. Kula niki jujur kula bingung, kula kaget. Anake Begawan Durna niku adat saben teng jejer negara Ngastina. Lah niki jejer Ngamarta kok Durna tekan mriki niku enten wigati napa ngemu werdi napa. Sartanipun mbok menawa Begawan Durna arep dawuh karo Pandhawa terus sing arep didhawuhke apa? Ngene. Tak jarwani. Dos pundi? Anane aku pratorsane anak Prabu Darma Kusuma kuwi mergo aku arep nyuwun ngambil sepisan wujude pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Nggih. Ping pindho aku arep nyuwun ngambil wujude Sekar Cangkok Wijaya Mulya ingkang sakmengko wis diasta dening anak Prabu Sri Bathara Kresna kamangka panjenengan uga rawuh ning negara Ngamarta. Nggih. Salajengipun wujuding pusaka kalih menika badhe dipun damel sarana menapa? Ngerti ya? Pertapan Saka Lima bakal nganakake wisudan. Kamangka dawuhing para dewa yen to Begawan Durna kepengin supaya besok siswa-siswane ingkang wis lulus sartane wis lulus saka pendhadharaning Saka Lima samengko yen to kepengin siswane bisa migunani sartane bisa nggunakake kanthi bener becik ngilmune ingkang tak paringaken saring siswaku kudu diseranani ditumbali kanthi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sartane kembang Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi praptamu ning negara Ngamarta iki wis kalah dhisik nala Gareng. Praptamu ning negara Indraprastha iki wis kalah. Kalah dhisik, kalah cepet karo Begawan Durna. Kersanipun penemban Durna kados pundi? Nek sampeyan ngendika Gareng karo Bagong kalah dhisik ya, Gong. Heeh. Terus sambung rapete napa? Hubungane napa kalih sampeyan nyuwun ngambil wujuding pustaka? Lho. Anane kowe prapta mrene kuwi rak kowe arep ngewangi karo bapakmu. Ya apa ora? Nggih, pangestunipun nggih. Bapak nyuwun Pandhawa gangsal rawuh teng Karangkadempel. Ya. Sinambi ngasta wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kalih sinuwun Ndrawati ngasta wujude pusaka komplit. Ngene. Bapakmu kuwi mung kawula cilik. Bapakmu kuwi mung wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi mung gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Bapakmu kuwi mung wong kere, wong ora duweni derajat pangkat. Aja kok derajat pangkat. Bondo donya sartane panguwasa kuwi ora gablek, bapakmu ora ndarbeni. Lah kono ngapa ning atase anak Prabu Puntadewa sartane Pandhawa kuwi wong agung lho, nala Gareng, wong agung. Dudu wong baen-baen. Oh, kuwi priagung, kuwi Nalendra, apa meneh anak Prabu Puntadewa kuwi sing sinembah dening kawula sak negara Ngamarta. Lah bapakmu ki ya kawula negara Ngamarta. Lah kok delangap-delangap aturmu ngandhake yen to bapakmu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 jangkep. Apa ora jeneng cecak nguntal cagak. Cebol kayuh wulan wuta ngitung lintang bapakmu kuwi. Kowe menggila kono. Katriku mulung mangrembahing madya. Makirina nang kono rono kono. Edan-edan menungsa ora tatanan. Wis bener sing dadi pandugane Begawan Durna yen to sak mengko aku ngelek-elek Semar mesti Bagong ora trima.
Bagong Mijil. Jan aku ora trima penemban. Sampeyan arep ngopo kowe? Nek aku ora nrimake mergo sampeyan ngelek-elek bapak kula, nek aku maju wani karo sampeyan, terus sampeyan duwe pemenang apa? Mengke riyen sampeyan aja waton bisa ngucap lho penemban. Niki teng Datulaya, niki teng Pasewakan. Nek ajeng Bantayuda, nek ajeng elek-elek bapak niku ampun teng mriki, ning mengke teng alun-alun nek Pasewakan pun bubar. Aden sampeyan ora apa-apa ngelek bapak, sampeyan ora apa-apa ngelek-elek Semar. Ning wonten tanda kutip wonten syarat serananipun sampeyan le ngelek-elek Semar ming teng ngarepe Bagong tok lan sing ngrungokke ming kupinge Bagong tok. Tapi sampeyan ngelek-elek Semar teng ngarepe wong akeh niku sing gawe gusar manah kula. Waduh, gusar barang bahasamu. Men pengikuti Dodit Mulyanto. Terus kowe arep ngopo nek kowe ora trima, nek kowe gusar sajroning atimu ora trima karo atur Begawan Durna, kowe arep ngopo? Ha nggih, gelem mboten gelem kula pun sandangan training ngenten iki. Paripaksa sampean kedah ijen padha ijen mungsuh kalih kula. Janji sampean ora mempertanggungjawabkan. Sampeyan ora tanggung jawab apa sing wis sampeyan aturke lan sampeyan ngendikake. Janji samengko sampeyan ora tanggung jawab, sampeyan ora nyembah dlamakane Bagong sing bareng midak telek niki. Mergo sampeyan ngucap ngrasani bapak ngelek-elek martabate bapak teng ngarepe wong akeh. Aja takon dosa menemban. Pertapan saka 5 tak bumi angus ora wedi, ora wedi. Ora wedi. Oh, arep gawa wadyabala sak akeh-akehe saka pedhukuanmu ing arek kadempel. Aku ora wedi. Kalah akeh karo wadyabala sata Kurawa. Oh ya, ya kowe. Apa dikira Bagong ming wong ijen, wong siji mungsuh wong 100 apa dikira Bagong wedi? Ya oke penemban oke. Samengke sampean menang sartanipun angsal pikantuk mboyong wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Ilmu Soto kalian wujudipun Sekar Jangka Wijaya Mulya watanisa nglangkai kuandane Nala Gareng. Apa? Sing duwe wenang tumrap pusaka loro kuwi mung sing kawogan. Sapa? Ayo sing kagungan. Wujude Sekar Jangka Wijaya Mulya karo wujude pustaka Jamus Nyang kuwi sing kawogan sing kagungan Sinun Putadewa karo Sinuwun Kresna. Heeh. Lah kok kowe muni sampean menang mboyong wujuding pusaka loro waton iso nglangkai kuandane Nala Gareng. Anggepmu apa? Aku nang kene iki ming ngapa nampa dawuh ngendikane bapak aku kon mboyong Pandhawa ora kon gelut kok ora kon ora njaluk dilangkai kuwandaku kok ora. Ya wis ora sida. Wah. Wong kok ora konsisten mulak-malik ature. Ngaten penemban, nek sampeyan kira-kira ora nrimake anane Bagong, pun teng pundi anane wong Bantayuda, dudune kene papane netel kadegayan. Karep arep piye? Medal Jawi kula dherekaken, kula glandang pusaka kadewatan. Wah, piye kae? Ngapunten sinuwun ana kawan Bagong piye kula saya ora saya ora nrimake sepisan Begawan Durna muni elek karo Bagong. Iya Begawan Durna napa niku ngucap ngrasani bapak teng ngarepe wong akeh. Sak banjure ping pindhone Begawan Durna gawe runtik atine Sang Tapa Pak Pangeran Bagong niku gawe lara atimu lire piye niku lho mengkarian Gareng niku kakang kula kok didukang janggute niku kula ora trima sira kula ajeng medal Jawi nyuwun pamit prayogaken rawuh pirembakanipun. Waduh ngopo iki aku arep metu kok ditahan. Wong arep metu kok diempet. Aku arep metu kok ora oleh.
Ngapa iki? Mandeg. Pripun? Mandeg. Wah, nek kowe sing ngabekti karo Werkudara. Aja mbok bacot lelemu arep metu njaba. Mbok kula mboten entuk metu njaba niki. Ora. Ya pun kula tak medal teng jero mawon nggih. Mandeg. Waduh iki piye iki? Aku dicengkep piye iki? Aku piye iki? Aku. Pripun lho? Waduh. Aduh. Cilaka iki. Sing akon kowe wani karo Durna bapakku sapa? Liripun kados pundi? Sing akon kowe kon maneni aturi Durna bapakku sapa? Sapa ngaku? Yo. Ya ora ngono kuwi to. Aku ki mah dadi nek ngene iki aku dadi pekewo karo sampean to iki ndi to iki lingguane kok adomen to iki. Rene. Kula penak teng mriki kok. Rene. Kae lho kowe dikon rono. Ya ora ngono no. Menungso ora tatanan ratu kok dijoroke sak geleme dhewe. Sampeyan ya sak geleme dhewe, kula niki wong tuwa kok dicorok-coroke. Pripun? Sing akon kowe wani karo Durna bapakku sapa? Mboten enten sing ngakon. Lah pripun? Kowe ngerti apa ora? Mboten. Wah, mula tak kandhani. Anggere dikandhani wong kula mboten ngerti. Kowe ngerti apa ora yen to Durna kuwi sing meneng ilmu karo Werkudara? Ngerti. Banyu suci Parwitasari sing maringi Begawan Durna. Nggih to? Iya. Sampeyan tansah nyembah, tansah mundi kalih ingkang guru inggih menika pun Begawan Durna. Ning akan tetapi menapa guru niku pantes sinembah, menapa pendhita mbuh menika sinten kemawon sing sampeyan aosi, sing sampeyan ajeni, sing sampeyan bekteni, napa pantes dipun sembah lan napa pantes dipun ajeni menawi sampeyan piyambak midhanget nek guru sing sampeyan pundi sing tansah sampeyan sembah, sampeyan aosi, sampeyan bekteni ngelek-elek wong liya teng ngarepe sampeyan. Wah, Werkudara ora trima. Sampeyan ora trima mergo kula wani karo gurumu. Sampeyan ora trima mergo Bagong ngelek-elek Begawan Durna teng ngarepe sampeyan. Kula ya ora trima. Kula ora trima bapak kula dielek-elek teng ngarepe wong akeh. Nek mengandhake ora trima, padha kita ini sama-sama membela bapak. Maka dari itu sudahlah nak. Sudah. Pulanglah nak, ibumu marah. Sambung rapete apa? Dijak patu jak guneman malah puisi. Sampeyan ora trima. Kudune sampeyan ngerti gurune sampeyan duwe patrap sing kaya ngono ki. Nek pancen nyata sampeyan murid sing ngabekti, sing ngajeni karo guru sampeyan, ngerti patrape bapakmu, gurumu sing kaya ngono ki, kudune dikandhani mergo gurumu kuwi nandang luput nek pancen sampeyan ngaosi karo gurune sampeyan. Ngoten. Wah, nanging kowe wani karo Durna bapakku gawe runtik atine Werkudara. Runtik karepmu ora karepmu. Aku kula teng mriki niku sawan kalih Sinun Puntadewa rasuhan teng sampeyan kok. Nek sampeyan arep ora nrimake karo patrape Bagong sing sajak wani kalih Begawan Durna, ha monggo nyododo ndidodo. Ngono wae padha lanange kok ora. Apa kira-kira kowe kuat nampani dayane Werkudara? Kuat mawon, mengke kula sangga sak RT mengke kuat mengke. Pun ngaten mawon rumangsane apa? Wah, ono gawane janji ra mendho karepanmu nggonmu wani karo guruku. Kelakon mati saka tangane Bundara Mugi.
Koko Prabu menggah kados pundi? Anggen kula badhe gagapi dhateng perkawis menika. Nuwun mangke Yayi. Kula sampun napal dhateng menapa ingkang dados pambeganipun kadang kula ing tunggul pawenang. Inggih, liripun. Pendak-pendak wonten ingkang wantun kelawan gurunipun inggih menika pamenku Mbayaning Sukalima. Tartentu kadang kula pun Werkudara mboten narimaken. Pramila gandeng kula sampun mangertosi bilih sak mangke Werkudara badhe amulasara dhateng pun Panakawan nala garing menapa dene Bagong kula ingkang tanggel jawab perkawisipun. Koko Prabu inggih kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten raja pepati wonten negari Ngamarta. Ih mboten Yayi, kula ingkang saged tanggel jawab. Menawi mekaten sakmangke kula rasa tata-tata badhe sowan wonten sanipun Kakang Semar. Senajan to Bapa Durna menika gurunipun Pandhawa, nanging ingkang kedadipun utamaken inggih menika pamongipun para Pandhawa. Lah menawi menika monggo kersa dhateng Rasa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Inggih Koko Prabu Arjuna lho wonten timbalan. Bubarno kang padha seba ingsun kundur medhaton nun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Koko Prabu awi kula kanthi lumawat alun-alun pepengkeran monggo kula dherekaken Yayi. Purna gati ning Manangkilan. Arsa Sang Rata Kundura medhaton jeruk saking damar jeruk dapit gambaran gading kadheraken sangjaning para banjadi manggo ketanggung. Joko Paloro ingkang samya ngambil upacaring keprabot. Kawisna saking Mandra tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra candrane pindha Jawata kairing widodara widodari. Laruta sanggeng kutha sang Purba